pengen ngerti Quran sebagai print out, wong iki downloadan ya. Apalno Quran wis ngerti sampean print out kowe. Tapi nek pengen ngerti rahasiane Al-Qur'an, sampean kudu belajar ilmu siji meneh. Ilmu coding dan algoritma Al-Qur'an. Kitab-kitab besar biyen itu yang merubah dunia itu Al-Jabar, algoritma, coding. Manakala ada Al-Khwarizmi, Ibnu Rushd, Ibnu Sina. Cara print out pemahamannya rada beda mbek sampean. Madhab siji ngono ya. Itu karena print out tapi codingnya sampai sekarang dirasakan menjadi ilmu kedokteran, astronomi, astrologi, ki coding kabeh Kang. Makanya hari ini penguasa dunia itu yang menguasai coding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang estu kula ta'zimi kula hormati pengasuh Pondok Riyadhul Quran, kang kita tresnani Kiai Haji Mu'tasim Billah saking Jogja, pengasuh Pondok Pesantren Pandanaran. Sedaya sepuh bini sepuh, tamu undangan, santri wali santri, hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah kita panjenengan sedaya tesih pinaringan bocoran. Jadi bocoran gambarin dunya. Jadi gambarin dunya niku dipun bocoraken dhateng sedaya umat ingkang percaya kalian nabinipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku munggah dateng kampung asline menungso. Nek niki lak mboten kampung asline menungso nih. Ini langit ke-1. Nah, di langit ke-1 niku nggih koncone niku Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Ini langit setunggal. Nah, Nabi Muhammad niku dibeto teng langit sampai langit 7. Langit di mana di situ asal muasal kampungnya menungso. Nah, pun sering dipun ceritakan kali kita panjenengan sedaya namine Isra Mi'raj. Tapi Isra Mi'raj niku salah satu ingkang dipun linuriyahu min ayatina, setengah saking tondo kekuasaanipun Allah niku Rasulullah diperlihatkan. Jadi diperlihatkan apa? Diperlihatkan dateng buku induke donya. Niku dadi dunia ini nggak ada buku induk.
Carane wong sakniki niku nggak ada blueprint. Jadi gambarin dunya niku dipun paringaken mangertos dhateng Kanjeng Nabi. Gini ku sing dadi pandangan hampir semua orang tentang dunia. Nabi Musa kalian Nabi Isa niku nggih memberikan gambaran kepada umatnya tentang catatane donya niku. Nah, mereka menyebutnya Tabut Sulaiman. Sakliyane niku wonten bangsa yang sudah juga pernah dikasih kabar tentang catatane donya. Bangsa Yunani niku nyebutipun kotak Pandora. Nah, kali dateng Kanjeng Nabi dipun paringi mangertos bahwa catatan itu ingkang dipun wastani Lauhil Mahfuz. Catatan yang terjaga. Jadi catatannya donya niku sedaya wonten teng mriku. Termasuk catatannya menungso. Termasuk catatannya menungso dadi menungso niku jenenge sapa? Bojone sapa? Niku. Engko nek sing mati ini kapan? Kesandung jam piro niku enten teng mriku. Niku catatane menungso. Jadi catatan induk dari kehidupan niku ana teng mriku. Nah, salah satu catatan yang diberikan datang menungso niku tergantung zamannya. Petunjuk pemakaian dunya niku enten. Sing dipun paringaken dateng Nabi Musa niku naminipun Taurat. Sing dipun paringaken dateng Nabi Isa naminipun Injil. Lah sing diparingaken dateng Nabi Muhammad niku naminipun Al-Qur'an. Mula bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Dari gini nih, yang pada akhirnya manusia besar itu menjalankan hidup dengan downloadan nih gini cara bangsa nih, dengan blueprint yang didownload. Sing cekelan Taurat nih. Niku ketika dia berpegang teguh pada Tauratnya, niku ya tatas dunia nih. Apa yang dibutuhkan oleh dunia dan apa yang akan berkembang di dunia, niku ya tuntas. Termasuk sing diparingke dateng nabi sing luwih lawas riyen malih. Nabi Daud namine Zabur niku sedaya niku king mriku. Lah mila donya niki nggih niku sedaya niku berubah dan bergerak. Itu hampir semua dikendalikan oleh catatan-catatan langit. Nek panjenengan pengen ngertos isine donya sing koyok ngeten niki berawal dari rumus-rumus yang ada di dalam downloadan langit niku. Rumus yang ada di dalam Zabur niku
Di mana dari situ zaman itu menungso dikei pengertian bagaimana dunia dan logam. Niku ngantos sakniki Zabur niku dengan rumus-rumusnya niku mampu memecah logam. Dan hari ini adalah eranya logam. Kenapa era logam ini begitu niki syuting iki yo logam. Pesawat niku yo logam. Komputer logam. Handphone logam. Bulldozer logam. Dan kenapa pemenang industri logam niku tiyang Yahudi? Soalipun Yahudi tasih mengembangkan disiplin ilmu yang ada di dalam kitab Zabur. Mulano bintang yang dipakai oleh orang Israel niku bintang David. David niku Daud. Hampir seluruh rumus-rumus logam niku ada di dalam Zabur. Mulakno Nabi Daud niku ahli logam. Sampai zaman Nabi niku logam berpengaruh. Perang nggih ngangge logam. Baju perang ya baju logam. Maka wong sing cekelan Zabur survive teng donya. Nggih. Bareng ngoten niku Allah maringaken kitab naminipun Taurat. Dicekel malih kali tiyang Bani Israel. Dengan Taurat sampai hari ini mereka dengan disiplin ilmu yang ada di dalam Taurat membangun teknologi, membangun peradaban. Kami peradabannya dibangun mulai dari Palestina ke barat sampai teng Eropa sampai tengah niku. Niki tesih peradaban Taurat. Ketambahan peradaban Injil. Maka orang yang berpegangan Taurat, Zabur dan Injil uripe enak, bisa memberlakukan dunia sesuai dengan petunjuk kitab suci. Tiba-tiba Allah menurunkan printout yang sama namanya Al-Quran. Sami-sami bal huwa Qur'anum majid fil lauhim mahfuz. Cuman diturunkan dateng Kanjeng Nabi sing panggonane mboten umum. Selama ini selalu diberikan kepada Nabi niku saking turunan Bani Israel, dan mereka menikmati betul perkembangan dunia. Ojo dikira sampean lho nggih. Nah, mila begitu ana printout malih niku blueprint namine Al-Qur'an kok dikekno nang Kanjeng Nabi, antarane trimo gak trimo, uji kekuatan, apik-apikan, pinter-pinteran. Wah itu. Nah niku sing paling abot kanggene Kanjeng Nabi waktu niku. Milakno masa lalunya sebelum Nabi niku ya tesih kuat. Nabi Muhammad akan membangun masyarakat baru. Nah, niki nek mboten rampung, ngoten lho cara bahasa gampangnya. Kalau ini enggak selesai, Nabi Muhammad dadi nabi, tapi penikmat kitab suci, pengikut Nabi sing saderenge niki sami-sami tesih eksis.
Carane gampangnya ngoten. Nabi Muhammad mulai punya subscriber, punya follower, tapi follower Nabi Dawud, follower Nabi Musa, follower Nabi Isa ini tesih eksis. Karena apa? Dengan kitab suci mereka juga bisa mengendalikan dunia. Lah mula anak-anakku sekalian, ojo mbok kira bahwa dunia yang sekarang bergerak ini itu tidak bersumber dari kitab suci. Lah itu yang harus diselesaikan kali Nabi. Mulane sampean nek pengen ngerti kenapa Isra Mi'raj itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kenapa Makkah sama Filistin? Karena sumber agama yang satu di Mekah yang baru, yang lama masih ada di Filistin. Dan sama-sama kuat. Niku sama-sama kuat. Milo Al-Quran tegas menyebut alladzi barokna haulahu. Di antaranya dua-duanya ini berkah semuanya. Dan tekanan paling berat datang Kanjeng Nabi wekdal dadi nabi, mengeluarkan mulai dari Iqra ini sing nantang iki mesti wong iki. Jadi penentang Nabi niku nek sing teng Mekah ngoten mboten pate abot. Wong Quraisy niku nglawan Nabi ngoten mboten pate angel, ndak terlalu susah. Karena apa? Mereka tidak punya kitab suci, mereka pagan, penyembah berhala. Ngurusine rada enteng. Karena tidak berpengetahuan luas. Jadi nek gak cocok ya ngejak gelut ngoten tak mawon. Jadi mulakno ndak terlalu berat ngadepi wong Mekah, wong Quraisy itu ora angel nih. Karena tidak punya pengetahuan yang mendalam. Jadi mulakno ceritane karo wong Quraisy itu namanya gelut ngono lho nggih. Embargo ekonomi dadi nek ora cocok di embargo ekonomi. Nah wong sugih niku ngadepine gampang. Nek ketekan sing luwih sugih mesti prei. Mulakno kalau urusan ekonomi dihadapi kali Siti Khadijah ngono pun beres. Terus nek gak cocok wong jenenge wong patek ora patek pinter, tidak berpengetahuan mendalam, ngejak gelut. Gak cocok iki wis gelut ae. Makane ngadepi wong tukang gelut iki ya gak angel. Sing mlebu Islam Sayyidina Umar pun beres terus mikir ngono iku. Padha kendele ngene rampung. Tapi tekanan dari basic Masjidil Aqsa, Masjid Filistin itu berat. Mulai dari tekanan-tekanan pengetahuan terhadap Rasulullah. Asal usul kenabian, cerita tentang kenabian, kisah-kisah yang ada di dalam kitab suci kan ditakokno kabeh lho. Dan itu tidak bisa dijawab dengan analisa sosial betul sakit. Itu butuh jawaban-jawaban yang bersumber dari wahyu. Mila wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wahyu. Saya pernah enggak membaca kisah-kisah kenabian sing takoke abot-abot iki kok wong Quraisy lho. Mboten enten. Wong Quraisy yo ngejak gelut, pateni ngono. Kanjeng Nabi sembayang di kayak tletonge unta. Ya segitu-segitu aja. Mboten pati angel. Tapi yang membuat Nabi gelisah itu kan ketika ditanya Ashabul Kahfi sampai ya Allah bril kok rata-rata ini ngopo sampai Kanjeng Nabi begitu. Ditanya tentang asal usul kenabian, ditanya asal usul Nabi Ibrahim,
bagaimana menjelaskan Ka'bah, bagaimana menjelaskan makom Ibrahim, bagaimana menjelaskan Hijr Ismail, bagaimana menjelaskan Sofa Marwah, bagaimana menjelaskan Jabal Rohmah. Itu bukan dari orang Quraisy, itu dari orang-orang yang memegang kitab suci yang ada hubungannya sama Filistin. Nek wong Mekah ono ora ngerti nabi kok. Jadi mereka nggak akan bertanya tentang kenabi. Kenapa lo Mekah niku mboten ngerti nabi? Milo dokumen Al-Qur'an kan namanya wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi sing ngerti nabi ning Mekah iki namanya Allah. Wong Mekah nggak ngerti nabi karena ditinggal Nabi Ismail wis kesuwen. Kaya wong ngajum ini sing ngerti kiai wong tidak pernah ditinggalkan kiai mulane kula teko bengi-bengi ya isih kenal untuk Kiai Muafik ngono sik kenal. Tetapi nek kula ngeten iki terus pedalaman irian lah dikira tim pemburu babi lho. Karena tidak pernah ngerti nak kiai sami Mekah. Jadi makanya sampean kalau baca Sirah Nabawiyah, pertanyaan-pertanyaan berat itu tidak pernah dari orang Quraisy. Ora ono nek cara cah sekolah, nek cara mboten enten pertanyaan yang paradigmatik ngono mboten enten. Epistemologis ngono mboten enten pertanyaan ya sepele-sepele, misalnya terus Quran ya meng disaingi al-filu mal-fil saingi ngaten iki tok. Wong rapate pinter. Wapi nek sing saking niki berat dan dua-duanya mengendalikan dunia. Sebagian besar perjalanan yang ke manusia yang bergeser ke Romawi, ke Eropa niku pun cekelan Injil, cekelan Taurat. Sementara Islam itu baru mulai ada di Makkah, dereng berkembang. Nembe entuk bolo ingkang dipun sebat walladzina ma'ahu. Terus gegeran ngoten niku tok asyiddau alal kufar. Terus tesih sekitaran mriku rekonsiliasi ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhim min atharis sujud. Masih seputaran itu tentang bagaimana rekonsiliasi muslim kafir, mu'allaf, mukallaf, masih seputaran itu. Dereng berkembang, gambaran tentang Islam yang berkembang itu tuh dereng mlaku zaman Nabi. Tapi pun digambarkan dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam itu sudah digambarkan di dalam Taurat maupun Injil kazar'in, koyo tanduran. Tapi kan masih belum bergerak keluar tanduran ini. 100 tahun lebih, 200 tahun lebih, bahkan 400 tahun lebih nembe bergerak ke Eropa dibeto kalian Tariq bin Ziyad. Baru di abad pertama Hijriyah Islam lagi bergerak ke Cina dibeto sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Baru di abad itu satu orang bergerak ke Afrika namanya sahabat Salman, sahabat Bilal. Menjadi bergerak ke Nusantara maupun tahun 1400 dibetok kali para wali. Sementara sing Yahudi sudah bergerak ke Eropa, sudah bergerak ke Romawi, wis mlaku kabeh. Iki paling enom. Wis kazar'in. Nah kita baru kazar'in, harapannya akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqi yu'jibu zurra al-yaghidha bihimul kuffar. Niku. Lah niki lak kudu dirampungno niki. Karena kalau ini ndak selesai konslet ora nontek. Karena sama-sama mengklaim pemegang kitab suci. Niku. Dan kita masih pakai kiblat yang sama dengan Yahudi Nasrani. Kiblatnya tesih sami-sami Baitul Maqdis. Tapi
tapi ajarannya beda. Ayo, ikulah harus wong sakniki harus ada resolusi terbaik dari sesama pengikut ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa rumitnya jadi nabi ketika follower nabi lama masih ada. Niku untuk ora ketambahan siji maneh. Nek ketambahan siji maneh umatnya Nabi Idris ngoten tambah ruwet maneh. Untung umat Nabi Idris yang tidak ikut Nabi setelahnya bertahan di daerah Iran sama Irak perbatasan. Jenenge Sobi'ah Mandaiyun sing teng Al-Qur'an disebut Sobi'ain. Ahlul kitab itu namanya Sobi'ain. Itu untung di situ. Lah nek terus tumplek tadi siji teng mriku. Kok tambah ruwet maneh niku. Nah, ini harus ada penyelesaian tanpa harus saling terus membunuh. Nah, niku mula akhirnya penyelesaiannya ya dikembalikan kepada pelaku sejarah. Makanya untuk membekali Nabi terhadap pertanyaan sama-sama turunan Ibrahim itu, Nabi betul teng langit dipanggil kali Nabi Ibrahim untuk mengklarifikasi itu. Mulanya terus dijelasno tentang bagaimana Nabi Ibrahim masuk Mekah pertama, bangun petilasan ulang setinggalannya Nabi Adam sing akhir itu pun dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Tilasane Nabi Ismail sing akhir disebut Hijri Ismail. Itu semua dijelaskan oleh Nabi Ibrahim. Sampai tapak kaki sing nyitak kalih dipun jelasaken sebab ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Jadi niki mulane niki. Nah, di zaman itu karena sama-sama bergerak dan sama-sama menghasilkan peradaban dunia, maka di situ disebut alladzi barokna haulahu. Nah, sesama anak turun piye ya sudah, yang Yahudi Nasrani biar napak tilasnya di Masjidil Aqsa, yang Islam kembali ke titik awal di Masjidil Haram. Sana bangun Masjidil Aqsa, di sini ibadah umroh utawa haji untuk menguatkan betapa masa lalu ada di dalam sejarah Makkah. Lah nek petok piye? Lho kan ngoten niku. Nek petok piye iki? Nek dadi nabi to. Iki apa awak dhewe kudu meksa anak putune Nabi Ibrahim sing ning kene nek petuk ya wis lakum dinukum waliyadin. Hebatnya itu. Nek petuk terus piye? Iki jelas beda lho kan, Kang. Iki moh kok. Oh, iku si ahlul kitab podo-podo nyekel kitabe Allah. Itu ketika urung konslet, tapi begitu cek konflik urusan agama ora urusan agama wong lakum dinukum waliyadin. Coba nek biyen ora dikei resolusi konflik. Ora ana lakum dinukum waliyadin mbok. Bendino ngebom-boman masjid, bom-boman gereja, kok nontek itu. Kaya ngenane hampir nggih 10 tahun yang lalu hampir konslet maneh. Padahal karo nabine sampun diparingi resolusi lewat Isra Mi'raj lakum dinukum waliyadin. Sistem online-nya ya beda. Sing kono sistem online-nya dengan cara sana, kita sistem online-nya dengan cara sholat. Nek pedhok piye lakum dinukum waliyadin. Tapi ora mungkin iki, ora petuk. Wong loro-loro barokah, ya wis senenge dulur wis ora usah petuk, ora apa-apa misale kok ora petuk ya ora apa-apa. Nek petuk ya lakum dinukum waliyadin, antar dulur ya wis ayo donga dino cara wong Malang. Aja kok dadi godhong aku mau nyuwek, dadi banyu aku mau nyiduk, gak wis ayo donga dinunga.
Mula terus akhirnya saling mendoakan, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sedina ping 5 awak dhewe ndongakno niku sedina sudah saling mendoakan. Nah, sampai akhirnya barokna khaulahu niki petuk dina iki 1400 tahun berikutnya kumpul dadi siji wis gak iso dibedakno. Barokah Masjidil Aqsa sing ngulon menghasilkan ilmu logam. Saiki awak dhewe ngrasakno ning ndi ilmu logam cekelan handphone. Wayo. Barokah Masjidil Aqsa sing ngulon dadi handphone, dadi mobil, dadi komputer, dadi laptop, sampai takmir masjid saiki nganggo laptop. Dino iki komplit. Nek 50 tahun yang lalu ngono patek petuk sampean. Adzan ngono sik menek cakruk dhuwur terus nganggo apa waluh sing dawa iki petuk speaker. Bahkan di Masjidil Haram niku sakniki petuk komputerisasi yang dibikin oleh peradaban Masjidil Aqsa yang bergerak ke Jerman, ke Prancis. Ayo, saiki ra iso. Sampeyan lunga haji niku, biyen gawe gethek dhewe. Wong Malang gawe perahu dhewe teko Sendang Biru niku. Saiki lunga haji numpak pesawat teknologi yang awalnya dibikin oleh peradaban Eropa jadi perusahaan Boeing Airbus. Awak dhewe nek lunga haji butuh peradaban pesawat yang dibangun oleh orang Eropa. Sing basike apa? Taurat kali Injil. Tiba-tiba kok Yahudi pateni ngelangi sampean kok Sendang Biru. Biyen tesih saged. Mulakno sing termasuk sing maju niku dongane mangan. Allahumma barik lana. Lah kok gak barikli. Nek 50 tahun yang lalu barikli ngono iki iso. Nandur dhewe. Pupuke tletong sapi, tletonge dhewe. Terus dirit nganggo arite dhewe. Pandene dhewe, terus ditutu lumpang lesunge dhewe, terus gawe pawone dhewe lemah dimplek-mplek, gawe napa pancine dhewe teko tanah liat, terus napa genine kayune dhewe, bumbune nandur dhewe, lombok nandur dhewe pinggir omah. Diulek cuweke dhewe. Lho, iku sik iso greh. Jiko iwak ning pinggir kali niku sik iso. Lah sakniki manusia kekinian ora iso campur wisan. Tandur ning sawah, melibatkan pabrik pupuk, agamane apa, bangsane apa, najis apa ora ya wis gak takok mes niku, urea niku. Terus galengan diurus negara sawahe. Begitu wayahe panen kombi niku Cina sing gawe. Wayahe digiling selepan Jerman. Begitu wayahe dimasak kompore sing gekno Cina Rinnai. Ayo coba rice cooker Miyako wis kabeh gase LPG munggah meja pabrik piring pabrik sendok beda kabeh niku sing nagaweke bumbu wis ora wonge dhewe Masako Jepang Ajinomoto Sasa sing gawenan Madura kare uyahe tok
Sampeyan dhewe gak tau takok pas gawe uyah iki ning tambahi nguyuh tak gak ngono kan takok wis. So agamane beda sembayang kok gak sing gawe uyah. Mulane wong mriki curiga jangan-jangan pas gawe uyah iki nguyuh. Mula sing dijenengi uyah sing dijenengi uyuh. Begitu bar mangan sampean jiko anggur merah. Aku lho wau dugi langsung suguhane anggur hijau. Tak takokno niki jeruk kuning, jeruk ngajum ta niki Kyai. Mboten. Niku berarti impor. Nek impor berarti harus ada negara menunjuk menteri perdagangan, menunjuk eksportir importir, berarti ada barang masuk kesepakatannya apa? Bill of lading, letter of intent. Berarti ada jaminan namanya obligasi. Sistem obligasi dibangun oleh Bank Devisa New York, punyanya Rothschild Rockefeller, pengusaha Yahudi. Berarti mangane ono peranane wong Yahudi ayo. Ambean ra iso saiki. Ya Allah. Donya anyar iki. Niki untung niku zaman semonten pun ya wis lah lakum dinukum waliyadin alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Lah sementara sakniki sing iso nganggo teknologi sing mirip karo teknologi Lauhil Mahfud niku ya wong londo sian. Jenenge teknologi digital. Mangkane menungso niku duwe sistem digital sakniki niku gara-gara mereka bangun logam dengan berbagai pernak-perniknya, rumus logam dituwoto, nek iki karo iki pedhuke iki menghasilkan energi apa. Mereka semua tinggal coding dan algoritmane mriko sedaya sampai lahirlah satelit. Agar menungso lebih mudah berhubungan satelit, cekeli handphone nganggo kartu. Urip urane handphone tergantung kartu. Makanya kartu bisa berhubungan dengan satelit. Satelit punya program didum nang jero HP, iso didum antar HP yang lain, internet, foto, berita didum. Kirim sing penting duwe wifi. Nek ra duwe wifi golek wifi gratisan .co.id. Lah niku mirip kaya awak dhewe niki dereng wujud, urung ana bayarane. Nek niku wau sebab teror niku ana bayar. Awak dhewe duwe teknologi padha. Quran niku downloadan. Menungso niku duwe nyawa yang terhubung kali Lauhil Mahfud. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Mangkane nyawa niku iso berhubungan kalian Lauhil Mahfud. Raga niki napa mawon iso dijak digitale ono sebab terhubung kali Lauhil Mahfud. Nah, Lauhil Mahfud itu duwe program downloadan Quran. Mulane Quran niku iso dikirim. Yasin dikirim nang sing mati, sing kirim. Wong duwe butuh kirimi Fatihah, donga niku dikirimi. Niku teknologi kita yang masih belum iso sing durung iso diduwekno. Kecuali mudin bar ndongakno terus mulai digani berkat ngono tok. Tapi tidak bisa diduplikasi durung iso dadi teknologi. Tapi teknologi ini wis mirip Quran didum, Fatihah wis didum kono rene. Nah, syarat ngirim niku lak kudu duwe wifi ta nggih. Lah awak dhewe iku kudu duwe wifi. Nek ra duwe wifi, iku diulangi nganggo wifi gratisan. Wifi ne sapa? Wifi ne Nabi, wifi ne wali, jenenge tawassul niku teknologi gratisan niku tawassul niku. Lah Nabi wali kok duwe paket gede niku sebab napa? Download. Soalnya Nabi wali niku download qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu tsumastaqamu ngene download 3 tahun ya Allah ya Allah ya Allah Syekh Abdul Qadir ya Allah ya Allah ya Allah 20 tahun download. Nah awak dhewe anggere jak download langsung turu. Anggere muni ya Allah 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 aliyeng kringing. Mulane awak dhewe iki ra duwe paketan. Mulane sing dipaketan para wali. Akhirnya provider Nabi selalu disebut nek arep ngirim ila hadratin nabiyil mustofa. Ini provider utama by name by address.
Terus providerin nabi-nabi wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal ulama wa syuhada was sholihin. Iku ora ngerti iki jumlahe pira, jenenge sapa, panggonane nang ndi karo, pemancare nang ndi karo. Terus akhirnya pakai pemancar provider wali wa ila jami aulia illa minal masyariqi ila magharibiha fi barriya wa bakhriya tabakar alamatin endi ya wis pasrahno provider utama koordinator para wali nah khususan la hadrati sultanul aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila jami abaina ummahatina masyaikhi iki lagi user iki jenenge wajadati wajadatina wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah langsung serit ngoten. Lah mulane kok ana sing donga kok didum Fatihah kok dibagi lho, jemene Fatihah wong bal-balan wae iso. Wong siji tok sing nyuting ning Qatar diunggahno satelit dibagi sadonya jenenge siaran langsung. Lha mulane ana wong gak percaya donga iso dibagi, wong iku gak duwe TV. Ndek mulane hati-hati sampean. Wali-waline Allah itu pemancarnya, providernya sering dinggo, sering dipakai. Berhubungan dengan pemancar utama sering kita pakai online. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah, ini pemancar utama sing teko kene online. Fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Mulane karena online sering hilang sinyale. Ngono to. Allahu akbar. Ono bakso sinyal hilang. Ting ting bakso hilang. Jadi mulakno hati-hati. Karena kita diajarkan teknologi wifi gede jenenge Lauhil Mahfud. Mangkane wali-wali itu providernya kudu jelas. Nah sakniki Kawata Pasar Wali niki sing rapate ra kena dicek providere niku. Tidak terverifikasi, ora terdaftar terjadi wali iki. Ora terdaftar disebut wali kok coba nggo pemancare ku nang ra tutuk. Milbok. Soalnya kan wali kata saat ini. Wali-wali yang kita dipaksa menggunakan providernya. Ono sing wali wis romerot 70 barang ngono. Kan akeh sak niki wali-wali ngoten niku. Wali sing memadamkan api neraka ya, pesantren bubar. Ora perlu ngaji api neraka dipadamno, malaikat disurati ngono buyar pesantren lho. Ini situasi di mana dunia ini menggunakan sistem cloud, ngeten lho. Lah mila sampean sing khataman Al-Qur'an, itu penting memahami Al-Qur'an dari dua sisi. Gitu. Sampeyan nek kepengin ngerti Quran sebagai print out, wong iki downloadan ya. Apalno Quran wis ngerti sampean print out kowe. Tapi nek pengen ngerti rahasiane Al-Qur'an, sampean kudu belajar ilmu siji meneh. Ilmu coding dan algoritma Al-Qur'an. Iki rumusnya beda. Quran ini downloadan ya. Bal huwa Qur'anum Majid fi Lauhim Mahfud. Iki downloadan, print out 30 juz itu cara belajarnya mbok apalno itu. Tapi nek kepengin ngerti rahasiane, belajar coding sama algoritma Al-Qur'an. Makanya Quran itu sebab downloadan di password. Mulane ono password nopo? Alif Lam Mim Nun Kaf Ha Ya Ain Shad Alif Lam Ra Kaf Ha Ya Ain Sin Qaf. Iki dalam bahasa anak sekarang iki coding. Mula rumusnya duduk alif ba ta
tapi abjadun hawazun. Kitabe yo siji. Imam Ghazali ketika belajar print out ya Quran iku, tapi ketika belajar coding Imam Ghazali nulis kitab Al-Awfaq, Mamba Usulul Hikmah. Oh, Samsul Ma'arif iku kitab coding sampeyan pengen ro. Kang sampeyan arep bergerak di peradaban kekinian, sampeyan sinau coding Al-Qur'an gak iso nang pondok minggir, tak ulangi. Nek print out ngono ning Riyadul Qur'an ngene lho, codinge ono. Wong Jawa biyen nyebuti wafak, raja. Iku coding jane ngoten niku, algoritma. Nah, kita lemah hari ini di situ. Kitab-kitab besar biyen itu yang merubah dunia itu Al-Jabar, algoritma, coding. Manakala ada Al-Khwarizmi, Ibnu Rushd, Ibnu Sina. Cara print out pemahamannya rada beda mbek sampean. Madhabe siji ngono ya. Itu karena print out tapi codingnya sampai sekarang dirasakan menjadi ilmu kedokteran, astronomi, astrologi, ki coding kabeh Kang. Nah, mulane pondok Riyadul Qur'an ini iso ya sesuk ana kelas coding Al-Qur'an. Kelas algoritma Al-Qur'an. Belajar apa? Ya kitab Al-Awfaq, kitab Samsul Ma'arif. Syaratnya apa? Wis apal print out. Jadi wis apal Quran sih, aja kok urung apal Quran wis sinau codinge. Nah, itu penting. Kudu diulangi itu. Kenapa Imam Ghazali bisa ngerti rahasia-rahasia Al-Qur'an? Ya soalnya ngerti codinge. Nah, awak dhewe anggere petuk coding mesti maknane namung siji padha kabeh, Allahu a'lamu bimuradihi. Wis Allahu a'lamu bimuradihi. Wis gak ono maneh itu bareng ngono. Gak ono sing utek-utek ngene iki. Udik gak ono ibu. Ulama mbiyen iki diutek niku. Diuklek-uklek sita siji. Petuk coding dan algoritmanya. Jadi kita tanggungan pondok-pondok Al-Qur'an. Jadi berapal kelas coding dan algoritma. Iku kelas khusus kudu ana. Jadi nek golek dhuwit iki ora nganggo apa nek biyen nek golek dhuwit lah nganggo kae apa ayat dirham. Ayat 1000 dinar ono ditulis ono codinge kuwi ajane. Mulane wong-wong biyen iki anggere pengen sekti ngono ono codinge. Idza patostum jabar ini di coding, di algoritma. Lha iki diwafak ono sampean. Sampean ditolak karo wong wedok paling ayu sak ngajum. Sampeyan golek Al-Qur'an, sampeyan coding Quran. I love you. Sampeyan garek milih innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lha mulane bapak dhewe piye iki? Ha iki terus templekno. Lho. Tukang pijet itu coding. Di ngoding Al-Qur'an ditulis dadekne algoritma. Dari ayat awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala ma yukhli dhama yarmim qul yuhyil ladzi ansha'a wa lam marwa bi kulli khalqin. Diitung iki hurufe iki pira nilaine. Engko di coding template nang bokonge sing lara plek ngono. Waras langsung. Lho, coding karena rumus darah dan penyakit ketemu template no podo huruf itu podo karo sampeyan ning kene menyet 0813748845 tuk ngono karo sing ning Amerika. Sampe ngetokno napa kartu ATM pas wete keliru ya ora metu duwike. Huruf yang ada di sini, yang ada di ATM dan pemes dan keluarnya uang begitu gathuk rit metu 500.000.
Itu semua dari coding dan itu huruf. Makanya hari ini penguasa dunia itu yang menguasai coding. Mark Zuckerberg damel coding yang sekarang kita nikmati dalam Facebook maupun WhatsApp. Sugih duit tok. Ngono bayar saiki. Dalam 1 bulan dari Asia Tenggara dia dapat keuntungan 200 triliun. Coding. Ngeslot itu ya coding. Napa sampean guyu? Coding kabeh kuwi. Makanya Cina begitu dunia dipakai algoritma dan coding digital, dia yang duwe coding dia pakai huruf Cina, lawan Amazon pakai Alibaba, lawan Facebook pakai QQ Renden, lawan WhatsApp pakai WeChat. Kita punya bahasa ra duwe huruf, akhirnya nganggo huruf Latin. Nah huruf Latin kan itu huruf Indonesia, makanya kita nggak punya ketahanan digital. Nah, caca sekolah sing ahli coding sesuk gawe coding itu. Apakah kemudian ketika kita mendaftarkan coding huruf Jawa ngono, pas bete nak wong londo mesti ra ngerti. Ono coroko, pas bete mbel gedes ngono ya. Rada mikir. Makanya nanti harus ada kelas khusus sih, kelas coding iki. Imam Ghazali duwe Al-Aufaq. Ulama-ulama mbiyen duwe. Jadi ora ono santri kok terus mulih pondok ora ndek dhuwit ngono ora eneng. Wong Gunung Kawi wae duwe coding kok. Ono codinge Gunung Kawi. Gunung Kemukus, Gunung Kawi ngono coding. Sampeyan santri kok apal Quran mulih ganti dhuwit ngono. Oh, santri apal Quran bojone elek ngono wis toples. Santri yo hafal Quran yo codinge bener yo bojone wayu duwike akeh. Dadi wong hafal Quran iki gagah. Lan dhuwit. Iya langit mbok coding yo duwike kemerotok. Men gak ero kok. Ngono sampean gawe onde-onde rumah makan sak Malang kok coding kabeh pesene nanggonmu kabeh soan. Wah onde-onde iki kabeh. Sampean produksi apa ngono codinge pas ngono, lebokno Indomaret sak Jawa ndoki sampean sing tiba pesen ngono lha mbak-mbak dhewe niku. Ha iki gawe ngene. Ngene ndak. Mbak Yai napa? Niki lho kula niku dodolan tomat kok ora payu sampai bosok-bosok. Gini. Nggih, template ning keranjangmu. Ku coding iki jenenge. Saiki ra ono bahkan ngono ki tidak musyrik kae. Ya kan? Lho mangkano. Islam itu duwe Quran. Kita sudah diajarkan sama nenek moyang kita untuk bikin coding. Tapi hari ini itu gak pernah pelajari. Sampai bar ngapalno print out sinau coding Al-Quran. Jadi bar apal 30 juz itu terus akhirnya belajar rumus hurufnya. Jadi kalau sampai akhirnya bila sautin wala harfin niku temu pasti akan ada. Ulama biyen kabeh duwe. Lah akhirnya saiki sing menikmati ya wong kono. Rumus logam kono sing nyekel, rumus kono sing nyekel saiki ya enak. Dan hari ini ketemu yang disebut alladzi barokna haulahu niku. Tempuk dadi siji. Kiai ngaji ngene iki ya pokari suwet sing gaweke ya wong kono. Ora beli. Mular hutan penyegar, cap kaki 3. Sing gekno ya wong kono. Rumus biji plastik ya kono sing gekno, sampe ngaji wis sedotan iki kono sing ngene. Sampeyan gawe opo atinan? Anak-anakku sekalian yang ahli-ahli Al-Qur'an. Gawe apa sampean?
Ayo. Salat fajar 2 rakaat. Khairum minad dunya wa ma fiha. Ini iki kudu lompatan pondok pesantren Riyadul Quran desa kudu gawe jurusan khusus pasca print out. Itu belajar coding. Oh tadi kabeh yakin lele nih sampean coding nih 20 dino wis 1 sekilo iso. Dene codinge bener iki biji semangka sampean uncal ngono 3 dino wis woh ana. Kitabe jenenge Jal-Jalut ngono. Aja kok anggap kuwi iki musyrik kurang iku coding. Nah itu tantangan terbesar adalah hari ini alhamdulillah resolusi masa depan sudah dibikin di Isra Mi'raj. Jadi kita sudah perlu ribut karo wong liya. Beda agama wis lakum dinukum waliyadin. Saling mendoakan lah, tinggal bangkitnya kita ketika dikasih Al-Qur'an iki piye? Kono iso bangkit dikasih Taurat, kono iso bangkit dikasih Injil. Dan hari ini kita pakai yang ada di kepala ibu-ibu semua itu produk kono, triliunan asetnya. Kita mulai jilbab sampai lipstik sampai odol sampai itep dawa sampai isidu sampai blush on. Iku rumusnya kono kabeh sing gawe. Bagaimana mengolah zat iso dadi hitep persis koyok moto kono sing gawe. Iku rumusnya rumus kimia semua, alkimia. Nah itu dulu berasal dari ulama-ulama Islam, tapi karena dianggap Mu'tazilah akhirnya terus ora kanggo. Sementara hari ini biyen sing ra dianggokno wayahe saiki dhewe melok nganggo wal akhdhu bil jadidil aslah al muhafadzah kita wis komplit lah. Carane sholat, fikih kabeh sudah komplit, tinggal bagaimana melengkapi kebutuhan agama. Sing Kanjeng Nabi ngendikake mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Allah dikai ngerti urusan agama. Khairon nakirah maknane khairon milan kaapian kang sampurna, apik sempurna gak iso ngadeg dhewe nek dheke menungso, sempurna niku dheke Allah. Sampean sholat nutup aurat, nggak ada yang mikir bicaranya gawe pabrik kain. Kita sholat wudhu, sing nyiapno keran pipa sanyune mas pion. Sing bangun kan rumus bangunane pabrik semen. Padahal kita setiap hari bangun masjid. Kita selalu maca Quran. Sing nyetak Quran wong kono pakai mesin cetak. Sing gaeno kertas wong kono. Dan itu dari mana? Dari rumus-rumus yang alladzi barokna haulahu. Rumus-rumus yang ada dalam Taurat, rumus-rumus yang ada di dalam Injil. Malah kita selalu berdebat Injil palsu, Taurat palsu, tapi mereka bergerak dari situ. Nah itu beratnya. Beratnya Al-Quran karena apa? Mengemban misi kehidupan. Dan sudah tidak saatnya lagi kita tidak mengerti coding dan algoritma Al-Quran. Itu penting luar biasa. Hari ini kita tadi siji kumpul komplit pengajian sing kemik ya teko kono. Apa ngising lho sing ngene kok kono kabeh. Ono sing ngeke American style WC jongkok, WC duduk. Males cewek sing ngeno tisu wong kono, sing ngeno pempes wong kono. Mencret sing ngeno obat mencret kok kono, terus stop diatap, diapet. Macet sing ngeno dul kolak ya wong kono. Kene nggih napa?
Ya selama ini karek paling nggawa banyu dongano yai puh ngono. Itu juga pakai coding download. Nah itu kaum muslimin kehilangan ilmu yang luar biasa dan banyak. Nah, sampean sing wis hafal 30 juz, ayo mulai belajar. Kita tingkatkan tafsirnya, delok Google kiai-kiai wis akeh sing nafsiri. Karek milih kiai sapa sing mbok senengi ngono tok. Tafsir ya dibuka lebar, dibuka luas dalam seluruh kitab tafsir. Tinggal kita bagaimana menjelaskan kembali coding-coding huruf-huruf Al-Quran. Semoga-moga sampean kabeh difutuh kalian Allah membuka kembali apa yang ada di dalam Al-Quran. Koyo ulama-ulama biyen dungane Allah maftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa ansul alaina rahmatak wa dzakirna manasina ya dzal jalali wal ikram. Dungane sampean ngaji diwaca insyaallah futuh. Jadi ini ada pertanyaan 5, ta'akhirul muslimun wa taqaddamal akharun. Kenapa yang lain maju dan kita mundur? Ya kita meninggalkan banyak sekali pelajaran yang mestinya diajarkan. Kan sedih kadang itu loh nggih. Lulusan wis hafal 30 juz terus nyambut gawe kawan hubungannya karo Quran, bahkan kemungkinan Qurane hilang. Sedih. Mulai terus dipaksa rabi ngono. Nek ngerti ngono wedok mulai ono lanang ganteng sugih. Algoritma kan dipakai I love you. Ora ngasih dipaksa wong tuane kon digolekno bojo sing welek ngono gak. Lanang ya ngono, golek ana wedok ayu anake wong sugih diwafat. I love you. Nggih, dene mila Al-Quran ini gudang ilmu. Karena Al-Quran penyempurnaan Taurat, penyempurnaan Injil. Gudang ilmu, dia lebih banyak ilmunya. Tapi kita yang melupakan dan melalaikan bahwa di saat teknologi huruf hari ini sedang mencapai puncak di teknologi digital, kita juga punya huruf yang sebenarnya bisa membuka rahasia-rahasia dunia. Nggih. Muga Pondok Riyadul Quran mampu mencetak kader-kader yang mampu membuka rahasia-rahasia Al-Quran, coding dan algoritma Al-Quran. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakiran hamdan yuwafi ni'amaka wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa anzil rahmatak wa dzakirna manasina dan berdoa ya Allah ij'al lana dzurriyyatan talamidan lil khair ibadal Qur'an wa sunna jama' bil muslimin qasidana maqasidana akhirah wa rizqan halan dan la baina ummatina shaykhina wa yadina sunna wa fir lahum warhamhum wa fa'fu Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dhum wa fir lana wa lahum Allahumma ij'al qabrahum radil jinan Allahumma ij'al qabrahum qubur Rasulullah fa aqim min al-jira rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadil jannah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma shalli wa sallim barik ala maulana Muhammadin wa ala alihi bi lisan bi nuri fi kulli lamhatin sadama Allah wa sallallahu alaihi Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin sirril Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.